Raden Prayitna samuriris eka bale ong belkekek ukek saduli tomel pripun Ndara sajak sumengko anggenipun badhe nganti dhumateng para Panakawan tindak ajeng tindak teng pundi ajeng enten kewajiban apa sampeyan rawuh sumengko pengawak Bajra pripun Ndara kula nyadong dawuh manten uga ingkang abdi pun Pak Pangeran Bagong nyadong dawuh Ndara. Sewu lepat Diagung Pangangsami sinaosa radi randhat nggen kula seba sanipun Ndara Janaka. Awit niki wau kula gojek kalih garing suwi banget. Kula nyadong dawuh Ndara. Wonten maring dawuh napa wondene kok nganti kalian para Panakawan menapa sekintenipun wonten kewajiban ingkang dahat sinendhang dening Ndara Kuling Madukara. Ya wilonot nun Kakang Semar kula yekti ning nggonku nganti marang Panakawan ora ayo kejaba mung bakal nggege mangsa gelak wanci mapak tumurune kanugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Manik Imandaya Tluta Kumarasari kamangka ingkang keduga kuwat munggo Koko Prabu Ndarawati diwawas ingkang ora ayo kejaba keduga bisa nampa Wahyu Manik Imandaya ya mung kadangku ragil ya ragiling Pandhawa ya Yayi Sadewa mula kang saka kuwi Kakang gandeng sak mengko Yayi Sadewa wis budal tumujaning wana Tribasara wale-wale apa Kakang Semar Pudrana ya saat Majamaja nganti ingkang cicir tak kandhi ngulatke sartane manuke lakune Yayi Sadewa nggone bakal mapak kanugrahaning dewa wahyuning Jawata iki Kakang Semar Smareka den Prayitna semuri reseka balik tetiyane gandayane Trisanya Purnama sasi wis taken dawuh benjang napa le budal kula namung kantun nderek ora ketang sambung obor colok lintang ayu tak kanthi budal dina sak mengko monggo kula dherekaken Ndara Sumubang Yewang Aruna kadinetraning uga rapo
sabdaning kukila areng kanikara sa keter neketong neng aku ler musim bene panco pepetoking ayam warna marak manguwuh ing pagaan wis mlebu wonten ing wewengkon Wanatri Basara nenggih satring matur panenggahe Pandhu Sang Raden Arjuna kedaten ingkang mapan wonten ing pertapan Guwa Lawang Sanga Mung Pandhita ingkang katon sumurar tejane tansanes kejawi namung Sang Tapa Begawan Sukmaningrat kocabahing mangke lenggah ing madyaning pecrabakan nampi arawipun Nalendra ing Trajutresna nggih Sang Prabu Stija Pamana Kasura candrane galak kaya singa janing taluka kadhelangit mambang papasulan upamaneka lintang
Surya Kusuma Yawana Sumawur kados dene nampi kanugrahaning Jawata teka namung pandhita gunung ingkang sakmangke keduga kula lelenggan wonten ing pacrabakan teka nampi rawipun Nalendra Gong Binatara sinuwun sampun ngantos nggadahi sloga ingkang kados mekaten jernyatanipun pandhita ing Lawang Sanga pun Begawan Sukmaningrat menika boten pantos sinudarsana lan boten pantos sinembah. Jernyatanipun kula menika namung pandhita ingkang cethek ngilmu kula. Nanging kenging punapi sakmangke paduka sinuwun Prabu. Teka nggadahi sloga mekaten tumuli laku dodok lan nyembah wonten ngersanipun Kang Abdi. Sinuwun Prabu Setija. Bejo kemayangan penemban saderengipun kula nunamit masang Kalimantabi tinebina ngiladuni dumawah ing tawang tuwang linepat ning tulak manu deban syukur pinagi sewu bilih paduka Sang Pinandhita inggih sesemban kula pun penemban Sukmaningrat sampun awanuh lan ingkang abdi ngraju tresna lajeng anggen kula ngabekti lan anggen kula nyembah wonten ngarsa paduka Sang Penemban mriku mboten kok nggadahi ancas lan gegayon menapa-menapa nanging kula ngrumaosi bilih sakmangke ngeduga dados senjata pitulung nyawa kula inggih nyawanipun ingkang abdi ngraju tresna mriku wonten regeman paduka Sang Penemban waluyaning negari kula ing ngraju tresna menika inggih namung gumantung Penemban Sukmaningrat lan negari kula saged lebur menika ugi saking panguwasanipun Sang Penemban Sukmaningrat. Pramila sakmangke kula kinten lan kula sampun madhep mantep bilih Sang Pinandhita menika sanes kok pandhita limrah nanging estu pandhita ingkang sekti kalintang wasis waskita ing esti jeryatanipun sinampiran kewajiban dening para Jawata murih njagi ngreksa sartanipun ngemban kewajibaning dewa ngandhi sartanipun dados lantaran tumedhahipun wahyu manik Imandaya Truta Kumarasari. Pramila Penemban kula menika kepengin sanget nampi wejangan saking paduka Sang Pinandhita awit bebasan sampun pebes bayu kang tapis manahipun ingkang abdi pun Setija sakmangke kula nyuwun lahir lan batos gesang kula namung kula pasrahaken dhateng paduka Sang Pinandhita bapa aliyaning praja negari kula ing Traju Tresna. Perban astu ngara sidam karing bawana langgeng nuwun sewu. Kaget setaning manahipun ingkang adipun Sukmaningrat ning atasipun kula menika dereng bloko kalian sinten-sinten. Teka malah paduka njeng sinuwun sampun pirsa bilih kula menika sinampiran kewajiban lan pakaryan saking para Jawata ngreksa sartanipun dados rana tumedhak ing wahyu manik Imandaya Truta Kumarasari. Sinuwun sejatosipun perkawis menika menawi kula jabaraken lan kula aturaken wonten mriki menika suwijining wadi. Nanging gandeng paduka Sang Sinuwun sampun mriksa lan mangertosi dumateng menapa ingkang dados kewajiban kula inggih ngestaken dawuh. Nanging sampun ngantos damel kuciwaning manah paduka sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura. Mboten kateges kula mriku nampik menapa ingkang dados panyuwunanipun Sinuwun Prabu ing Traju Tresna. Nanging pestining kodrat jangkaning jagat sakmangke paduka Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura dereng saged kasembaten genyong gayuh wahyu manik Imandaya Truta Kumarasari. Wondene menapa ingkang dados sababipun mitrat mangsit lan sasmitaning dewa
Paduka Kanjeng Sinuwun dereng saged sesuci lair lan batosipun. Dereng saged arsik estu lair lan batosipun ati lan lati menika dereng saged nyawiji dados tunggal. Pramila sakmangke kula suwun kanthi saestu kanthi banget menaosanipun Sinuwun Prabu Setijo sampun ngantos kuciwa ing manah Sinuwun syarat sarana nggih badhe ngupadi wujudipun wahyu manik iman daya menika kedah sesuci diri lair lan batosipun langkung rumiyin keduga sakmangke nembe pikantuk wujuding kanugrahaning Dewi ingkang aran Truto Kumarasari Sinuwun. Aduh. Ih. Menawi tetela dawuhipun Sang Penemban Sukma Ningrat sakmangke kula nyuwun pamit. Kula badhe ngupadi sendang langkung rumiyin. Penemban kula pitados kelan Paduka. Bilih sakmangke menawi estu dewa matedhakaken wahyu manik imandaya dipun wenangaken dipun gayuh dening Kang Abding Raja Tresna sakmangke kula kinten boten badhe wat kula aturi mrayogaken lan kula aturi angarantu sawanipun Kang Abding Raja Tresna kula badhe nyuwun pamit upati sendang pitung werna Praban inggih Kang ngatos atos Sinuwun. Pengkeripun Sinuwun Prabu Setijo Nalendragung Binathara. Anggenipun kesah tindak saking mertapaning Lawang Sanga menika kula karawuhan pandhita ingkang kondang monyor-monyor. Nggih. Penemban. Iya. Oh, lah kok jebul tirmune Sumunar Tejane nganti sulap mripate Bakalan Durna. Nyata iki sing dikondhangke, sartane nyata iki sing dikandhake dening dewa. Yen to samengko ing keduga dadi lantaran. Ya kuwi tumedhaking wahyu manik imandaya. Truto Kumarasari. Oh, penemban apa kowe sing jeneng Begawan Sukma Ningrat? Mboten wonten kali nggih lakar kalusan mekaten. Menika inggih ingkang abdipun Sukma Ningrat ing Lawang Sanga. Ya, penemban ya. Oh, nek ngono wis dadi pesining kodrat yen ta Kurama sakmengko keduga bakal nampa nugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Manik Imandaya. Sukma Ningrat wonten dawuh. Kage pasrahna wujuding Wahyu Manik Imandaya tulutuh gedang. Tulutuh Kumarasari ya, Tulutuh Kumarasari. Yen to ora mbok pasrahke apa kelakon samengko tak rudha paripeksa kowe, Sukma Ningrat. Ayo, wenehno. Wah, menungsa tatanan, wenehno apa tak rudha paripeksa kowe. Menungso kok ya aneh-aneh. Nggayuh wahyu nanging anggone duweni niat kepengin nggayuh wahyu mung merga supaya ora ana ingkang nyaingi temah pen iso nyirnake marang sapa sing disengiti. Weh lah. Durna. Tak kira ora bakal langgeng yen to iki mau kasembadan kowe nggayuh Wahyu Manik Imandaya. Ya. Lah kok teko aku dadi ngambut gondo harum ingkang sumamburat wangine ana ing pecrabakan sapa iki ingkang rawuh iki.
Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat teka mboten pangling sak mangke ingkang minggah ing pecabahan pertapan Lawang Sanga menika wragiling Pandhawa inggih sesembahan kula Raden Sadewa. Raden kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk. Lho mangke riyen Mbak. Mangke riyen. Sampun ngantos klumpur kados mekaten ngajenganipun ingkang abdipun Sadewa. Jernyatanipun sowan kula wonten ing pertapan Lawang Sanga. Wonten ngersanipun Sang Penemban Sukmaningrat menika kula badhe nglebur tapak asta. Tegesipun liripun Paduka Raden maring dawuh kados mekaten pramila sampun ngantos sak mangke. Sang Penemban Sukmaningrat nyembah dhateng kula nuwun sewu kula niki murid panjenengan. Kula niki siswa saking Paduka. Lah kok teko sak mangke Paduka malah klumpuk kados mekaten menika nuwun sewu. Nuwun sewu Raden. Wonten ing jagat gumelar menika mboten wonten ingkang nami guru kalian siswa. Mboten wonten benten ing derajat lan pangkat. Kula menika namung titah sawantah. Jengandika Raden Sadewa menika ugi namung titah sawantah. Menapa sekintenipun nggih mitrat kula. Mitrat kula lho Raden. Nggih dos pundi Penemban? Sampun sak limrahipun jamak limrahipun menawi sak pepadaning titah menika kedah tansah ngajeni. Lho mboten. Liripun mboten. Kula menika badhe suwita wonten ngersanipun Sang Penemban Sukmaningrat nuwun sewu kula menika sanes pendhita. Kula menika sanes pandhita. Lho menawi Paduka sanes pandhita sinten? Kula aturi nyumurupi dhateng jagatipun Kang Adipun Sukmaningrat kula menika sanes pendhita. Kula menika sanes pandhita. Lajeng sinten? Wenteh Sang Hyang Bathara Wenang. Tansah marapamoreng sukma sinukmaya winaya ing sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Sadewa kula pukulun. Aduh mboten nginten babar pisan. Jebul tinemu pepandhita ing Lawang Sanga wentes jatining Paduka Sang Mahardi kengrat inggih Sang Hyang Pukulun Bathara Wenang. Iya. Yektine pancen panjenengan ulun ingkang neter marang ketrimaning urip kita. Jernyatane ning atase jeneng para kuwi satriya teka sak mengko panjenengan ulun memba wujuding pandhita gunung, pandhita ingkang cethek ngilmune. Nanging jeneng kita bisa tansah ngajeni marang sak pepadane. Lho, menika sampun dados kewajibaning Agesang. Iya. Prabu Setija kuwi sejatine uga becik bebudene nanging kuciwane durung resik lahir lan batine teges isih nguber marang kadonyan. Lan yen to kadonyane ilang Prabu Setija durung bisa ngiklasake nanging beda kelawan jeneng kita Sadewa. Wayah ulun. Nggih. Sak mengko ingkang keduga jeneng para bisa gawe luluh lan lulut manah ulun. Setemah panjenengan ulun bisa kayunyun marang wedaling arat lati kita ingkang bisa tansah gawe sengsem kanthi srana jeneng kita ngajeni marang sak pepadaning urip. Sedewa yektine pancen wis becik kang dadi laku jantra kita anggon kita dadi satri ngata teken ati suci pepayung budi rahayu. Yen to sak temene menungsa kuwi kudu tansah ngajeni andhap asor mring sak pepadane. Jernyatane yen tong duweni subasita unggah-ungguh andhap asor mring sak pepadane mboya bakal ndadekake asor nanging bakal ndadekake luhur derajat kita.
Mula kang saka kuwi apa ingkang kita gayuh gandeng wis kita tuku kanthi laku tapa lan laku prihatin lan yektine kodrating jagat yen to wahyu manik iman daya keduga kuwat nampa ya mung aragiling Pandhawa marata diage mengakna lawang batin kita ulun bakal matedhake kanugrahan wahyu manik iman daya tutuk kumara boten nginten babar pisan bilih sak mangke namung ingkang abdi pun ragil ingkang keduga saged nampi kanugrahaning dewa menika iya yen mangkono jaganan lan reksana kanthi bener lan becik kanthi ati kang jujur aja duweni rasa sesungaran aja duweni rasa sombong lan aja ngegungke marang kapribaden kita wis mangkono wae pitungkas ulun-ulun kundur patayangan sadewa Semar iki kok kaya wong kelegan. Ha nggih no sinuwun. Pelok sing ngakon Slendra sapa? Ora ana wong ngakon kok krutak-krutuk. Tikus apa piye? Edan lah kok teko dadi Yayi Sedewa duweni perbawa kelawan padatan. Alah napa to kok Prabu? Sampun ngantos ngalembono kados ngantem iki kula isin. Ora usah kaya ngono kuwi. Nyatane pancen kowe iki tak kira wis kasembatan nggayuh kanugrahan apa ingkang mbok gayuh. Waduh, pangestunipun kok Prabu. Iya. Aja suwe-suwe. Ayo pun Kakang lan Siadi ndak kanthi manunggal nyawiji marang para Pandhawa. Nggih. Nanging tak jaluk dhisika lakumu karo kadangmu Madukara. Aku ana perkara ingkang kudu ndak rampung. Kula nggih sami Ndara. Nggih, nek ngaten monggo Kakang Mas Arjuna kula dherekaken. Iya, Yayi tak dherekake. Lah kok dadi lagi wae purna nggonku sesuci marang lahir lan batin malah ora pangling Sedewa wis kasinungan kanugrahaning dewa ngrebut kanugrahane Setija paham.
boten mangling Kanjeng Rama Prabu. Ngopo kowe? Lho, ngopo kados pundi? Ora entuk urung kasembatan gayuh wahyu kok. Muring-muring ngono kuwi karepmu piye? Lho, sinten sing muring-muring? Mboten enten wong muring-muring kok. Kae mau lho. Sedewa ngrebut kanugrahane Setija, dlandrung-landrung. Salatu salamu alaihi. Wis para eruk, para esuk. Iya para esuk. Para eruk. Negaramu wis kelakuan tentrem. Menawa wis to, manuta wong tamu. Waduh, matur sembah nuwun. Sang Hyang Tata Kalana, yo Dek, yo. Kalana kalaya takut maringkut siungnya kang mawingis ora rupa reh kakiri-kiri Semar ngopo kowe? Betari Durna. Nuwun sewu Kakang, kula menika wonten keloro. Ah sapa? Bali. Ora bali tak jodon kowe. Iki suluk remi fa sol la si do. Jaramaya Ndara. Yo. No ni no ni no ni no ni no. Buta galak solae lunjak sarwe sikra tanda kunca nuli tanda wah Jaramaya arep ora nrimake adhiku Setiwa ora trima wahyu manik Mandaya tak jaluk Bampanono ndi kabeh padha sama jenang sela water kalen sesonderan sisa-sisane ngangkara dipun icali Ndara ya kanggo piye gampang tak tung nyinyo niku PLBR ini niku yo minggiro lak sebelah barat monggo
Esuk-esukan kok, Mas. Menake kaya ngene. Ya, Sembar. Matur nuwun to lho. Matur nuwun. Matur nuwun. Nganti kecepetan matur nuwun. Ya, padha-padha aku sing ngaturke matur nuwun karo kowe. Ha nggih. Mergo saka pambiyantumu Sedewa kasil gayuh kanugrahan. Mboten. Sedaya menika sampun pesti ning kodrat. Sampun saking kersanipun Gusti ingkang karya loka. Yo, Usana panutupe ngatur jenang sela ager-ager, Mbah. Jenang sela wader kali sesonderan apurenta wonten lepat kula sak kanca sak rombongan sak brayat sak rombongan. Mugi-mugi sak pengger kula saking mriki warga ing kranggan mriki tansah pinaringana ayem-ayem tata didintem tan manggihalangan setunggal punapa. Allahumma amin. Wusana panutupe ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sing nonton kabeh. Slamet semuanya, slamet selamanya, selawase. Dipun tutup korining Gutha Kandara. yo.